dari ini kurang abot. Pringnya soalnya pring hapus ya, dari. Pringnya kurang hapus. Oh, pring hapus. Ini juga tenan Mas ya, Mas. Oh, ya nak kayak jeglok ya, Nggo. Ini. Sehat weh. Oh, sehat. Piye pal iki sing gawe kowe ki piye iki nggih? Hah? Ini bos ini, Mas. Bos endi? Loro iki lho. Oh, loro kuwi ta. Lah iki ta ya bos-bos balon iki. Sarunge kobong ya. Rusak. Ini piye lho, Le? Beretan. Kono lho anu. Kae ngalarno sing kae, kono ngalarne. Alarno, real sik lho alon-alon. Ora iki. Alarno Dit. Alor, ngalor ning sore. Titik nang isor kene. Dia kamu dulu situasi ta iki. Nggo kuah ta, tekole ngalor. Arepmu mang. Lah bedang ngono lho kuwi kena sambo gedene iku lho. Lah kuwi. Dirtarake nggo suwane. Wah, sinan sik. Oh, nganggo. Balik rapi. Sambono neh. Bocil-bocil ngumpulne balon. Oh iya. Banyak itu ya. Kae wis mumbul loro etan kae. Ya kowe bolong ngono lho kowe. Kae selasi nang sik ya kan ya. Piye ya, bolong bareng kok. Wah, etan kae wis gembleger. Alah suwek. Suwek kabeh kok kuwi barang suwek. Bocil-bocil lagi. Etan wis gembleger etan. Ke sentore anu kuwi pasangan. Lah bolong gede dhuwur ka sitok ora ditutup kok. Kulon kae sitok wis mumbul kae. Weh, etan guys, glegar-gleger ae. Wis ke pasangan sumbune. Ngangkat lho wis. Paling cedek kok. Sentore.
Kae seluruh terbang gitu. Geret apa urung? Nggone Dewan Daru wis mumbul jan. Dewan Daru. Kae tanah. Awas, selamat pinggir. Alah. Tak opong. Kaya peyek ngono sana. Piye balone ki lek gawe dhewe apa oleh ya? Banggar iki kurang abot. Pringe soalnya pring apus ya, Dir. Pringe pring apus. Oh, pring apus. Kan jeglok tenan Mas ya, Mas. Oh iya nek kayak jeglok engko. Ini. Sehat weh. Oh, sehat. Piye pal iki sing gawe kowe ki piye iki nggih? Hah? Pateni basa ini, Mas. Basa ndi? Loro iki lho. Oh, loro kuwi ta. Lah iki kita yo bas-bas balon iki. Nek kae. Kita rayuane ra. Ayo gendang. Sing kene kalek ceglok kae, sing kae. Engko ki ngleyang terus sampe mumbul engko. Kurang abot kae ngisorane. Demoe kon golekne blarak mangke ana blarak enteng. Dicolong. Heh? Sesuk lho sesuk. Engko golek blarak SMP kayak watu Mas. Isih kanggo aku tanaman enak ya. Lha mbok ngomong ket mau Mas dijunguk saiki. Ya iya. Blarak terus engke malah mening. Kan dijunguk nah ngumpulne nah. Ayo. Aku di balon 2000-an dicantoli. Apa? Balon apa? 2000-an. Ndak mang iki mau pengen dia. Oh iya. Ndak mang ngomong. Bare gak cepet. Tuh yang di atas tuh banyak sekali teman-teman ya. Ada 100 balon lebih. Ini bacil-bacil lagi mau ngumpul neneh. Ken marak sih. Blarake sing teles buk to nggih.
Sing warek lho kuwi, aja ngasih ora kuwi, enek mercone kok. Terene le. Kan. Ngalir rene le. Rene le. Rene mlayu ngidul le.